amal ibadah kalau tetapi dari Allah Subhanahu wa taala rumah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Nabi Subhanahu sallallahu alaihi wasallam, ra'aitu waruh sapa ingsun rajulan ing lanang min ummati saking umat ingsun ja'ahu nekani hu ing umat al mautu apa mati wa kana lan ana sapa umat baron iku wong kang bagusi diwalidahi kelawan wong tuwa lorone umat man farada mongko nolak anhu saking umat man apa sing nolak birru walidahi apa amal kebagusan bagusi wong tuwane nolak sakaratil mauti ing sakaratil maut. Jadi niki tasih bahas tentang bab salat, bab keutamaane fadilahe tiyang nglampahi salat lan ancamane tiyang ingkang meninggal ibadah salat. Jadi Kanjeng Nabi niku nate dawuh enten tiyang niku dalam keadaan nazak kape mati angel matine gitu. Mari ngono terus akhire gara-gara wong kono mangkuwi tau bagusi wong tuane, tahu berbakti kepada orang tuanya, akhirnya ngamal birrul walidaini rumah iso nolak sakaratul maut. Jadi janjane wong kono mangkuwi kape menghadapi sakaratul maut, lorone wong dijabut nyawane karo malaikat. Ku akhirnya ora sida lara. Jadi matine gampang. Mergo napa? Wong kono mang biyen iku tau birrul walidain. Jadi bagusi wong tuane bekti karo wong tuane. Jadi ngamal sing kita lampahi niku sumben niku iso nyelametno kula lan panjenengan sedaya baik nyelametno ing dalem nalikane tasih wonten alam donya ngantos benjang wonten ing alam akhirat. Pokoke wong semete ngamal. Bahkan enten tiyang niku cerita anak tiyang niku kebentel ten kene napa niku guwa sampai pirang-pirang dina ora iso metu. Mergo guwa niku ditutup karo watu sing gedhe. Akhire wong kono mang donga mergo wong kono mang tau ngamal nulungi wong, akhire dongane iku disembadani karo Gusti Allah. Akhire watu sing nutupi guwa kono mang dibuka karo Gusti Allah. Mane mumpung kula lan panjenengan sedaya isih urip ing alam dunya iki kedah ngatah-ngatahaken ngamal. Soale nek wis mati wis gak iso ngamal. Jadi kula lan panjenengan sedaya niku saged nglampahi ngamal iso oleh ganjaran niku selagine kita menika tasih urip ing alam dunya. Nek wis mati wis mboten saged karek menikmati amal-amal sing tau dilakoni ing alam dunya. Wa ra'aitu lan weruh sapa ingsun rajulan wong lanang min ummati saking umat ingsun. Iki Kanjeng Nabi weruh pas kapan iku? Pas waktu Isra Mi'raj. Qad salato teman-teman puasani alaihi ing atase umat apa ada kubri apa siksa kubur. Wajahu mongko teka hu ing mati apa alwudu apa ngamal wudu.
Fa'angqadahu mongko nyelametaken apa wudu manggu ing umati. Jadi Kanjeng Nabi ngertos malih enten tiyang niku disiksa karo Gusti Allah ten alam kubur. Berhubung tiyang nika riyen nate nglampahi wudu. Nglampahi wudu. Akhire ora sida disiksa karo Gusti Allah, ora kena adab kubur, siksa kubur. Nah, di antarane wong sing ora bakal kena siksa kubur itu adalah wong sing matine dina Jumat utawa malam Jumat. Jadi nek apa ana wong mati dina Jumat utawa malam Jumat niku aman saka fitnah kubur. Jadi selamat ya mbok duwe ngamal apa. Jadi aja didelok saka laku elek. Kadang-kadang ana wong ketokane niku wonge iku ya salate ya arang-arang. Ya kelakuane tapi mati ini kok dina Jumat atau malam Jumat itu suatu istimewa. Ada hadis ini dengan kitab I'anatul Talibin ini kan. Makanya wong kuwi nek duwe kanca, duwe dulur nglakoni maksiat iku mboten angsal awak. Mboten angsal awak. Didongakno. Soale wong alok bakal melok, wong gedeng bakal nyandi, ngono nggih. Ustaz ya dielingno, beda ngelokno karo ngelingno. Ning ngelokno iku niate elek-elek. Menghancurkan namanya, tapi ning ngelingno tujuane nyelamet. Bisa bedakno antarane ngelingno karo nyelametno. Soale suksese wong didelok saka akhir hayate, endingnya. Jadi wudu ya. Mergo wong ku nek wudu niki insyaallah niku gelem nglakoni salat. Rata-rata wong ku nek wudu iki arahe iso salat. Ini. Mane wudu iku ya penting. Mereka sumben iku ten kene alam akhirat wong-wong sing kulino wudu niku wajahe iki mencorong luwih mencorong ketimbang bulan purnama. Senajan wong rumang ten donyane niku ireng tapi wong rumang mergo tahu melakukan wudu sumber itu jadi padang putih dan lainnya wong wudu niku dimakroaken dilapi Pak. Sampai nek mari wudu niki aja dilapi, aja andukan ya. Aja andukan. Biasane ada wong baru wudu kan diandui ya wajahe. Padahal air bekas wudu memang itu napa keneman mambu dongane para malaikat. Tetesan air wudu sak garing-garingi. Makanya makro sampean berwudu terus wajahe sampean iku sampean andui. Iku hukume makro. Maka napa bekas air wudu sing nempel ten gene wajahe jenengan iku enten malaikate sing selalu ndongakno nggone wong sing wudu. Senasa. Jadi wudu iku iso nyelametno siksa kubure wong dewe Kanjeng Nabi. Nek wudu itu sing sempurna, semua wajah itu harus
terbasuh. Jadi mau wedok iki kudunge iki kudu dilepas. Nah, nek wedaan sing kuwandel ngoten iki kudu diresiki. Malah sing akeh itu kadang iman gitu. Bisa sholat jadi ini aku prainan. Mergo iman napa nek wedak. Wa ra'aitu lan waro sapa ingsun rajulan ing lanang min ummati saking umat ingsun. Qad iftawasathu teman-teman ngerungkepi iki cara kepung hu ing rajul man sapa malaikatul adabi sapa malaikat adab malaikat tukang nyiksa bacaathu mongko nekani hu ing rajul apa salatuhu salate rajul faholasat mongko nyelametaken apa salatu ing rajul. Ana malih Kanjeng Nabi niku pirsa wonten umate niku wis apene disiksa karo malaikat sing bagian nyiksa. Wis ape diobong ten ngene neraka. Ki akhire niku salate teko. Ngalang-alangi malaikat. Malaikat aja disiksa mergo wong iki biyen tau nglakoni salat. Jadi salat sing jeneng nglakoni niku iso dadi penyelamat nek seumpama awak dhewe kabeh disiksa karo malaikat. Iki sing dawuh Kanjeng Nabi. Mangkane salat iki aja sampai ditinggal. Kenapa wong kuwi diperintah salat bahkan ibadah sing paling ora kena dinyang iku salat. Nek poso kena dinyang. Haji kena, tapi nek salat selagi wong kono mang ora prainan gitu. Selagi wong kono mang sehat waras akale isih normal tetep kewajiban nglakoni ibadah salat. Ora iso ngadeg ambek lungguh, ora iso lungguh ambek turu miring, ora iso turu miring ambek turu mlumah. Dengan isyarat tetep diwajibkan salat. Mergo napa? Ibadah salat atau ibadah-ibadah yang lain utamanya rukun Islam. Rukun Islam kan syahadat, salat, poso, zakat, haji. Itu wis terangkum cara ngono ten gene salat. Jadi salat itu pun enten unsur-unsur rukun Islam. Salat itu enten syahadate gitu. Nalikane tahiyat gitu. Syahadat dan syahadate. Terus salat itu ya eneng syahadat, salat ya ana salate ya ana rukuke ya ana sujude jenenge salat. Gitu. Eneng zakate. Lah zakate napa salat menyita waktu. Sampean sakjane iso mergawe mergo nandan akhire praise menyita waktu. Sampean sakjane kabeh nglampahi pendamelan nopo aktivitas nopo gara-gara nek salat praise kan menyita waktu jenenge ya termasuk zakat, ada unsur zakat. Nggih, ngajang ya prei. Ngene maghrib nang ono adzan sik cek bahaya. Tandiolo jenenge praise. Engko ora sumbut oleh mbakku ambek kebacok tangane to nggih. Enen unsur posone. Salat enten unsur posone napa? Wong salat ora oleh mangan, ora oleh ngombe gitu. Jenengan salat dadane kok mbek ngombe batal. Salat kok ambek ame-ame apa apem utawa undi-undi batal.
Contoh mana umpama jenengan sholat, tengah-tengah sholat jenengan sililiten Pak, sililiten nopo kacang, nopo jagung, nopo panganan nopo terus sampai ngelek tengah-tengah sholat itu, dan mari mangan kolek terus mari sholat, kerjaannya kacangnya itu saya nyiso tenggini latih tenggini untune ngoten iki. Manja, sampai ngelek batal. Nah piye carane dilepeh? Nek nglepeh arah kiwa. Aja dilepeh di kekno kancane ngono gak oleh. Di mboten asal. Nah, ada sholat itu ada unsur puasanya. Wong sholat itu mboten asal ngombe, mboten asal dahar. Terus mana ada unsur hajinya, napa? Wong sholat itu menghadap Ka'bah. Nah, Indonesia arah kiblat Ka'bah itu madhep kulon. Gitu betul. Jadi jenengan sholat itu padha karo sampeyan itu melakukan rukun Islam secara sempurna. Ya syahadat, ya sholat, ya zakat, ya puasa, ya haji. Nah, ini sampai ibadah sholat itu paling penting, paling diutamakan. Bahkan kanjeng Nabi itu langsung dipanggil Gusti Allah dibanding ibadah perintah-perintah yang lain. Nah, ini sampai waktu ini hingga sholat. Nah, zaman akhir ini sholat itu banyak yang diremehkan, digawe gampang. Kowe saite nipe gabah utawa ngedos utawa wis mergaya apa lah iki. Ya apa salat bareng. Nek kita salat itu diutamakan. Wa ra'aitu lan sapa sura julan ing lanang minum mati saking umat sunyal has iku melet-melet atsan kali ketelak. Jadi ana wong iki saking ketelake sampai melet-melet. Muga saking ketelake lesune. Ulama jahat tatkalane teka sapa umat maila haudin maring telaga. Goleki telaga. Muga telaga iku nggone banyu. Lam yasidu mongko ora nekani, ora nemu sapa umat mahu ing rumah Otman minaz zihami saking rupa kemah. Lala wong rumah melayu nang telaga ternyata nang telaga memang ora ana banyune. Akhire baca aku mongko nekani ing wong man siamu apa posone wong man. Fasaqahu mongko ngombe sapa rajul ing siam. Jadi iki manfaate wong gelem poso, utamane poso Ramadan. Nah, poso Ramadan iki dilongkas perang-perang dino ya. Jadi mumpung awak dhewe iki bisa dipun paringi mumpung menjumpai poso Ramadan, aja sampai ora poso. Soalnya belum tentu tahun ngarep panjenengan itu saged kepanggih malih bulan poso. Musyawarah kuwaca poso. Jadi sampeyan iku iso nyelametno wong panjenengan sedaya iku nalikane ketelak. Nah, sampeyan iki kan ten ngene ora-ora masar iku kan ya panas to. Jarine iku srengenge iku diparepno sirahe menungso. Menungso mulai umat Nabi Adam sampai kanjeng Nabi niku didadekno siji, tumplek deg. Ate nek kono iku ora eneng bakul kopi, bakul es. Ora ana kaya kene ngoten kuwi. Ora ana warung. Sepi ra ana apa-apa. Mok wong tok. Lha iku nalikane wong padha bingung, padha ketelak. Panase lesu iki eneng wong kuwi ora kepanasan ya ora lesu bahkan
disediani minuman. Di antarane iki wong sing gelem poso. Mengko nalikane ten donya iku gelem poso. Mergo poso niku ya iso nyehatno awak, nggih. Iso nyehatno awak. Biasane mangane akeh terus saiki dikurangi. Bisa sehat awake. Nek aja sampe dhewe iki boten poso. Nggih boten poso mawon. Bulan Ramadan itu dipun gunakaken kangge ngatakaken amal ibadah. Nggih. Soale bulan Ramadan itu Gusti Allah niku gelar pengapurane. Sapa sing gelem njaluk sepuro disepuraken Gusti Allah, sapa sing gelem ngamal ibadah dilipat gandakan. Asale iki oleh loro, barang poso oleh 10, bahkan sampai 70 kali lipat. Umpama kok biasae orang ngaji, dipaksa ngaji, biasae kok orang masjid, orang musola, iya kudu dipaksa, dipaksa Pak. Mumpung durung jenengan dipaksa, digotong tenggene masjid. Kathah yang boten wonten masjid akhirnya digotong dibeto ten masjid. Artinya apa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umpama apa memang ora kula maca zikir, yo ngatakan zikir, maca Quran. Makanya di antarane wong sing dirindukan surga, swarga niku kangen, yaiku di antaranya adalah wong sing gelem poso. Wong sing gelem poso ing dalam bulan Ramadan itu dirindukan oleh surga. Swarga itu kangen. Mestine kan jenengan sing kangen swarga. Iki mboten. Swarga sing kangen, Pak. Ya ini senenge. Makane tenggene napa niku swarga niku enten bangunan. Bangunan niku tingkat. Nek ten Malaysia iku ana bangunan niku dhuwure niku 100 tingkat. Nggone wong ijen, Pak, pengusaha sukses. Ora gone negara. Ana wong sugih sak Malaysia iki duwe omah tingkat itu 100 tingkat. Nah wong kene paling ya 3 ngono ya. 100 tingkat. Nah tengene swarga niku eneng bangunan niku dhuwure niku tingkate niku 6.666. 6.666. Sak tingkat, tiap sak tingkat niku dhuwure iku antarane bumi karo langit. Sak tingkat kaya masjid iki lho nggih. Iki paling pirang meter iki? 4 meter. Niku sak tingkat, tiap sak tingkat niku dhuwure iku padha karo dhuwure bumi karo langit. Niku 6.666. Bayangno, Pak. Ora rugo. Soalnya pondasine malaikat. Terbuat dari emas. Lawangi jendela-jendelane. Nah, wis pokoke ora enek bangunan kaya swarga. Lah iku kanggo sapa? Kanggo wong sing hafizul Quran. Wong sing hafal Quran. Manene jenengan gada putra hafal Quran, duwe keluarga hafal Quran itu berbahagialah. Sampeyan sampeyan iku dilebokno nang kono. Jadi wong sing hafal Quran, sing ikhlas, you know, kuwi sampeyan iku disediakan tempat sing bangunane niku dhuwure 6.666.
padha karo jumlahe ayat Al-Qur'an. Ayat Al-Qur'an itu jumlahe 6606. Surate pinten, Pak? 114. 30 juz. Huruf Al-Qur'an itu wonten nek gak salah niku 1.027 huruf. 1.027.000 huruf, enggak salah. Jadi somben wong mlebu swarga niku kata sing gawok, Pak. Heran. Gumun kalau saiki niku. Gumun. Mane di antarane wong sing dirindukan surga itu adalah wong sing gelem apal, sing gelem apa niku poso. Wa talil Qur'an lan wong sing maca Qur'an. Quran. Mane nggone masjid-masjid musala itu digawe darusan, ngoten iki yo mergo menghidupkan napa? Bulan suci Ramadan. Aja sampai nek paneneng masjid darusan utawa musala darusan terus merasa terganggu. Ngoten iki. Ya tujuannya menghidupkan bulan suci Ramadan. Kadang-kadang enten tiyang to. Engko nek darusan jare niki ganggu, tapi engko nek ana tanggone nyetel songgorek ora terganggu malah melok sentuh-sentuh. Nggih ngoten. Melok gilu-gilu, tapi nek eneng ngaji enten darusan jarene tunggare wong karipan, ora poso kok karipan. Ya iki yang perlu diluruskan. Nah, saiki lagi bilek bocah sing gelem nang masjid darusane angel ngoten. Pen salat darusane angel karo tuwek-tuwek. Mane nek darusan yo jarno wae kanggo menghidupkan bulan suci Ramadan. Mane bulan Ramadan iki kudu dipersiapkan, siap segalane. Siap fisike. Sayyidina Ali niku berpesan di antarane persiapan ing dalam bulan Ramadan itu di samping ngresiki awake, ngresiki atine, gitu. Atine diresiki sangka sifat-sifat sombong, sangka sifat-sifat apa niku? Drengki, iri, dendam. Niki diresiki. Mane sampeyan nggadahi unek-unek, nggadahi rasa sing boten sae ten ngene tiyang sanes, duwe rasa benci jenengan boten katut. Apa iki ulan Saban iki? Ulan Saban lho sampeyan kok isih duwe rasa dengki, dendam karo wong. Ora katut klebu wong sing disepuro karo Gusti Allah. Mergo wulan Saban iki Gusti Allah niki ngapura sedaya umate Kanjeng Nabi. Kejaba wong musyrik karo wong sing isih duweni rasa iri dengki, hasud, dendam, mboten klebu, Pak. Mboten kok anune tok dosane ora sepuro, bahkan ngamale ora ditampa selama setahun ini. Mergo malaikat itu tiap bulan Saban itu laporan tahunan tenggene Gusti Allah. Jadi ibadah sing sampeyan lakoni ngamal sing lakoni selama setahun itu dilaporno karo Gusti Allah. Wonten ngersane Gusti Allah ing dalam setiap bulan Saban. Tapi ana sing ditolak ora ditampa, ya ora disepuro dosane, ya ora ditampa ngamale. Rugi to, Pak? Rugi, Pak. Makanya pentingnya jaga hati itu paling angel, Pak. Jadi nambani hati, nambani rogo ini angel nambani hati. Nah rata-rata wong iki luwih napa niku ngopeni awake daripada atine. Ana wong sirahe ngelu saithik gagenan priksa.
wetenge mendadak saithik diperiksakno. Ngoten nggih. Tapi nek atine lara penyakiten ora diperiksakno. Boten ditambani. Dianggap biasa. Nek atine wis lara akhire kala barron ala qulubihim ning surat An-Naba iki. Akhire atine neyeng. Mergo ora diperiksakno. Sing diperiksakno namung awake. Padahal awak niki sumbene awak dhewe wis mati kan ya ora ana gunane to nggih. Mangkane bojone sampean gelem ngancani sampean, anake sampean gelem ngancani sampean, wong tuane sampean gelem baturi sampean, mergo sampean isih urip. Nek sampean wis mati, ya ora ngarah. Sak seneng-senenge sampean karo anak, sak seneng-senenge sampean seneng karo bojo, nek mati apa ya melok, ya ora ngarah. Apa ya dipendhem nang kamar ya. Ngoten nggih. Tetep ya digorono, dibuak rono ngalor. Mane asline wong mati iku ora kok dikubur, dibuak cuma dibahasa haluskan dimakamkan. Nggih mboten. Digo ngalor kan dibuak kok ngisore barongane mboten. Sampeyan kan mboten nate mikir ngoten. Lah ya awak dirumat kaya ngono, ragane dirumat kaya ngono. Sithik periksa, sithik periksa. Tapi bar-barane ya dibuak Pak. Lamun ora dibuak lha kok sampean gowong ngalor, kok ora sampean pendem wae nang ngene kamar. Bejimat. Dibuak nggih to. Ane berpikirnya ke sana tapi jadi wong saiki akeh sing luwih menting awake. Sing olahraga, sing apa? Jalan-jalan, sing apa? Ben awake sehat. Tapi atine roe niki mboten nate diperiksakno. Padahal luwih penting roh daripada awak. Mergo nek roh iku ora bakal mati sak lawas-lawase. Roh iku saged mati sak lawas-lawase. Tapi ini awak bakal ajur. Awak asale kuat gitu. Melaku yang bergagah. Wis suwe ya akhire ya tambah suwe tambah lemah tambah lemah. Nah ini mumpung awak dhewe iki tasih dipun paringi awak sehat gitu. Dimugi sehat sak teruse sampai pulang poso nggih. Soal bulan puasa ya dibutuhkan awak kuat sehat. Pun awak sehat kuat posone iso sempurna, ya iso nglakoni ibadah-ibadah yang lain. Tapi pun awake lara, itu nggih akhire ra iso nglakoni. Kadang kuwi posone terus boten saged uga sakit. Mane kudu bersyukur muga di antara nikmat sing paling gedhe itu ya nikmat kesehatan iki. Saniki jangan-jangan umpama jenengan duwe-duwe akeh gitu. Jadi akeh kendaraane ya renteng-renteng. Tapi nek gering terus ki opo? Ngoten. Duwe akeh, pengen mangan opo keturutan. Pengen mangan ngene keturutan tapi ora oleh karo dokter. Pengen mangan sate, dengan saung gadah riwayat darah tinggi. Pemangan nongko ora oleh mergo duwe diabetes lho piye gak nelongso. Mbek ketak-ketip tok akhire. Mangane donya niku bener Gusti tahu adunya mataul ghurur. Donya itu tipuan. Tipuan. Sampean pomo donya sak isine niku dikekno sampean kabeh. Pokoke sampean kuasai kabeh. Dikekno sampean kabeh. Tapi nek sampean wis dipanggil karo Gusti Allah, apa gunane? Gitu mboten. Sampean umpama duwe aset kuwatah. Umpama sampean iku duwe petok iku akeh sak lemari bek. Tapi kok nek wis
inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Apa petoke sampean niku kanggo napa mboten? Pak. Ya ora kanggo nganggur geoyokan anake sampean. Ora kanggo. Makane bener jare wong Jawa biyen petok itu kalah karo patok. Niku mboten. Petok itu kalah karo patok. Saakeh petoke sampeyan. Nek sampeyan dipatoki wis gak ana gunane. Wan adunya mataul guru mane wong gak le mikir donya wae. Ya kudu eling akhirat kok donya iki sedelo. Isek suwe ten kene kuburan. Nah, wong kan mikire kan bar ngene-ngene, bar ngene-ngene, bar ngene-ngene. Belas ora tau mikir sobene aku nggone alam barzah iku nasibku piye, enak apa gak enak. Ya ora enak pikiran. Ngene, jadi pikiran iku selalu dunia, makane dunya mataul gurur. Dunia niku wis duwe pengen ngene, wis duwe ngene pengen wis ngoten kuwi menungso ngoten. Jadi segala sesuatu itu serba tipuan. Duwe apa mesti sik kurang. Maka kanjeng Nabi dawuh, seandainya manusia itu dikai emas sing akeh dua apa kenoman rong kali mesti kepengin duwe telung kali. Pengen nah. Tapi nek wis dipatoki wis rei ngoten iki. Ane ngaji niki penting kanggo ngilingaken kula lan panjenengan sedaya. Kata nika saged aturaken mugi-mugi wonten guna manfaatipun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu alaihi wasallam alamin hamdan wa ni'mal majidah ya rabbal alamin. Allahumma salli ala muslimin wa ala muslimin wa ala muslimin ya sallallahu Allahumma salli ala kulli hawajin manafi'a wa qala taqabbala rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina sallallahu alaihi alamin wa huwa a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.